Rek tarifiono oma asli Surabaya rek lah. Iki oma iki kesenenganmu kabeh rek yo. Iki asli Surabaya, tepatnya Surabaya Timur rek yo. Iki cewidek karo kampus ITS rek yo. Cedek karo Pakuwon City lho. Iku wis ketok gedunge rek yo. Loh. Iki lokasine strategis. Lah, iki iso dikredit in-house rek yo. Ah, lek masalah kreditane kok tak sepilno keri-keri. Dadi delokon video iki sampai mari. Saiki langsung mlebu nang omahe rek yo. Lah, omahe wis kaya ngene rek yo, 2 lantai ngene iki. Lah, nang kene iki wis ana terasan rek yo. Kenek gawe nyantai-nyantai, lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa ngono yo. Kenek gawe parkiran sepeda. Wis jenenge Surabaya rek. Lho, telon cak sepilno tangga sik cak yo. Loh, yo, wis akeh rek yo. Unity ready wis kate inden-indenan. Lah, wis langsung. Iki kusene almini rek yo, wis anti rayap. Lah, terus nang ngisor iki ana ruang keluarga rek yo, utawa ruang tamu sing super gede ngene iki. Langsung ana dapure ngene iki yo. Langsung menuju kapur. Dadi lek sampean duwe tamu kok kon masak dhewe kenek, kok kon gawe dhewe kopi dhewe kenek yo. Wis. Terus nang ngisore tangga iki engko sampean kenek manfaatno dekek-dekek barang utawa lemari apa ngene iku rek yo. Lah, terus nang kene iki ngisor iki ana kamar mandi. Kamar mandi ini wis keramikan, klosete wis geloset duduk rek yo. Keran kok sampean karek nang kene karek nang kono baket tok yo. Iki kamar mandi ini kena geadus wong 30 sik emot rek yo. Saiki langsung munggah nang dukur yo. Lah, ki wis tenang rek yo. Anak tangga wis ana cekelane dadi gak ngarati bo. Jok kuatir, tenang. Oke? Nah, terus saiki langsung nang kamar rek yo. Lah, nang kene iki ana kamar utama yo. Ya lumayan gede, kenek gawe ambekan sahdu. Nah, nang kene ana cendele, ojo lali ditukono gorden ben gak diatet tanggane rek ya. Lah, enek maneh pintune iki wis sliding rek ya. Lunyu ngene iki lho, kaya welut kejegur uli ya. Wis. Terus kene iki kamar keduae. Kamar keduae panjang ngene iki rek ya, kamar anak-anak. Ya wis lumayan gede lah. Lah, pintune wis padha rek ya. Sliding ini iki lho, lunyu kaya ulut kejegur uli ya. Nah, terus nang kene iki ana kamar mandi rek yo. Nah, ana kamar mandi, klosete nggih kloset duduk ngene iki. Kok sampean karek nang kono drome tok. Lah, terus nang kene iki ana area laundry room, kene gawe umba-umba, ambek jemur pakaiane sampean yo. Jenenge Surabaya rek. Kanggo wong-wong sing gelem bersyukur rek yo. Wis, langsung tak sebutno skemae ning kene ae yo. Iki ukurannya 3x7 rek yo. Iso dikredit in-house sampai 5 tahun. DP ini 100 juta yo. 1 tahun iso dikredit in-house 1 tahun tanpa bunga. DP ini 100 juta. Iki regone 270. Lek sampean pengen kredit 5 tahun, katakan pengen kredit 5 tahun, langsung japri via WA rek yo. Kok tak dijelasno ndek via WA. Iki in-house mek setahun tok asline, tapi lek sampean pengen sampai 5 tahun kok tak bantu ngono ae yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.